Ya lah ora semangat belas to ya. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bagus anak-anak. Jangan iki lho. Jangan. Jane banjine ngeden kagek. Nggih, tepangaken kula Rere Tingtong. Apa? Rere Tingtong, Bapak. Kok enek tingtong iki apa? Tingtong niku sajake niku tasih prawan. Terus tonge. Hah? Tingtong niku sampun nek Ayu Ting Ting. Janda. Kok iso ngono? Lah Kak Ayu Ting Ting ora janda. Iya, betul. Iya. Tingtong niku perawan, kupinge maksudnya. Jian teman sampean. Buka wadi ning kene jenenge. Iya, Ora lho Bapak. Priye Aku ket mau metu mlebu. Heeh. Pake telu kalau jan. Sing ndi